Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing channel Gendis Gula Jawa. Sinau basa Jawa gampang lan nyenengake. Ing video iki bakal ngandharake bedane basa ngoko lugu lan basa ngoko alus. Sepisan basa ngoko lugu. Basa ngoko lugu yaiku basa sing tembung-tembunge ngoko lugu kabeh. Lah, basa ngoko lugu iki digawe guneman siji, sapantaran. Loro, wong tuwa marang wong enom, sing kaping telu yaiku pimpinan marang andahan. Tuladhane saka basa ngoko lugu yaiku siji, makan. Nah, makan ning basa Indonesia, ning basa ngoko lugu diarani mangan. Banjur turu, basa Indonesiane tidur. Pungkasan adus, basa Indonesiane mandi. Iku ngenani basa ngoko lugu. Saiki ayo ngrembug basa ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku basa ngoko sing tembung-tembunge ngoko lugu lan kecampuran basa krama inggil. Digawe guneman sapa? Siji, wong tuwa lan sedulur tuwa marang wong enom kang luwih dhuwur derajate. Sing nomer loro digawe guneman sedulur enom marang sedulur tuwa kang isih ngajeni. Apa sing diganti sakjroné basa ngoko lugu dadi basa ngoko alus? Sepisan sing dikramakake lumrahe madhyama purusa utawa kata ganti orang kedua lan pratama purusa atau kata ganti orang ketiga. Ukara ngoko lugune, kowe arep menyang ngendi? Ngoko aluse, panjenengan arep menyang ngendi? Tembung kowe ing basa ngoko lugu diowahi dadi tembung panjenengan. Lah, iki sing diarani madhyama purusa diowahi dadi krama inggil. Saka tembung kowe ning ngoko alus dadi tembung panjenengan. Sing nomer loro yaiku sakabeh tembung kriya sing ditujukake kanggo madhyama purusa utawa kata ganti orang kedua lan pratama purusa utawa kata ganti orang ketiga sing wujute ngoko diowahi dadi krama inggil. Tuladhane, dheweke apa wis mangan? Ngoko aluse, piyambake apa wis dhahar? Tembung mangan sing mujudake tembung kriya diowahi dadi tembung dhahar sakjroné basa ngoko alus. Iki diarani tembung kriya sing wujute ngoko diowahi dadi krama inggil. Sing nomer telu, sakabeh tembung aran sing ana sesambungane karo madhyama purusa utawa kata ganti orang kedua sing awujud ngoko diowahi dadi krama inggil. Tuladhane, omahe Pak Akbar kuwi ana ngendi? Ngoko aluse, daleme Pak Akbar kuwi ing ngendi? Tembung omah ning nggone ngoko alus diowahi dirubah dadi dalem, dadi tembung aran dalem. Dalem kuwi mujudake krama inggil saka omah. Sing nomer papat yaiku nggunakake ater-ater utawa awalan lan panambang utawa akhiran basa ngoko. Kayata di, lan ne.
Dadi senadyan tembung aran lan tembung kriya diowahi dadi basa krama inggil, nanging nggunakake afik utawa ater-ater lan panambang ngoko. Ning kene tuladhane ana tembung aran ditambahi sufiks e. Tuladhane tulisane Pak Budi ing papan. Ngoko aluse seratane Pak Budi ing papan. Tembung aran tulisan ditambahi sufiks e dadi tulisane. Sabanjure ning gone ngoko alus tulisan diowahi dadi krama inggil seratan. Seratane Pak Budi ing papan. Tembung tulisan diowahi dadi seratan. Ananging panambange utawa akhiran ora diowahi dadi krama inggil, ora diowahi dadi ipun, nanging tetep ngoko seratane, ora seratanipun. Sing nomer 5 yaiku tembung sesulih pandarbe utawa pronomina posesif. Klitik dak lanku ora bisa owah dadi kula, nanging klitik kok lanmu bisa owah dadi panjenengan. Tuladhane ngoko lugune dhuwitku kari 10.000. Ngoko aluse arta kula kari 10.000. Lah iki ora iso ya. Iki ning kene salah utawa ora dibenerake. Ning kene ora oleh klitikku diowahi dadi tembung kula. Dadi ngoko aluse ora ono ya. Tuladhane saiki nggunakake basa ngoko lugu. Buku iki arep kok tuku. Ngoko aluse buku iki arep panjenengan pundhut. Klitik kok saka ukara basa ngoko lugu. Buku iki arep kok tuku bisa diowahi dadi panjenengan. Dadi ukarane kaya ngene. Buku iki arep panjenengan pundhut. Klitik kok saka ukara buku iki arep kok tuku bisa diowahi dadi buku iki arep panjenengan pundhut. Lah iki bedane basa ngoko lugu lan basa ngoko alus. Muga-muga ana manfaate. Matur nuwun.